Masak bingis kordan diro Sena putra sesumbar maneng keri Maka sing angkasa gumura kelap sosro karo sande Bindo sewu kacang amuk mire sang Narpati Karno Sena putra tuhu yakti Gesanggi sang kayu hangyo kosa
jogetan ning awe-awe ora lali susu jahe lan trodene krungu bendhe krungu kendang lan somrete kang asma WKTM iku arane tuku kembang melati kang hangyo wangi sumangga rawuh sola diwiwiti tuku sate malah dipangan bakule Wahyu Krida turangga muda arane jogetan ning awe-awe ora lali susu jahe lan trodene krungu bendhe krungu kendang lan somprate kang asma WKTM iku arane tuku kembang melati kang hangyo wangi sumangga rawuh solah diwiwiti tuku sate malah dipangan bakule Wahyu Krida turangga muda arane Wahyu Krida turangga muda budale satriya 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 Wahyu Krida turangga muda
ireng sandangane
Gusti kula paringa usada lan ing wayah wengi nanda ika kesehatan iki kepujan atine kendi dowo manis kang tak ati-ati Ayo sentari tinon asri kekamane saking kang para wadya Prabu Sananira pranyata asriti nulung pindha pacrah ingkang
Puspito Sikro ayo budale. Hey!
Demane pire ayo kanca padha eling marang Gusti Kang Pare.
panas mlaku ora nggawa payo sandale diseret ramakane mlanto Surabaya geger ngungsi ning Madiun Jakarta janji rukun tep merdeka yo alah op ayo le rolling alon hey yo iki rolling
Nita, Nita, Nita. Set. Ae, ae, ea, ea, ae, ae, ea, ea, ae, ea, ae, ea. Yo, yo. Hey, ho, hey, ho, hey, ho, hey. Cia, ea. Oh. Oh, esor. Indri, Indri, Indri. Ses. Oh, esor. Iya, WA. Swa, iya, ja. Oh. Hoel, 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 Hey, ho. Cia. Ratu, ratu, ratu. Yo, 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 hey. Tika, tika, tika. MBG, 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 yo MBG bergizi gratis. akan bergizi gratis. Ayo, hey, yo, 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 yo. MBG, Mas Brodin kan? Anis Esa Cia Hi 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 hi
Op. Ayo. Boy. Wih, lantaran. Cepat. Ini telepon cici komedi. Cia. Hey.
C. Wulan subuh kinaryo gede kinurmo datan mereka mula suhito mring wong tuane pomo-pomo dipon tuku wulan subuh kinaryo gede kinaryo gede tinurko datan mereka mula tinurko mring wong tuane pomo-pomo dipon tuku wulan subuh kinaryo gede tinurko wulan subuh kinaryo gede tinurko mereka mula suwita pomo-pomo dipun tuku wulan subuh kinaryo gede datan mereka mula pomo-pomo dipun tuku wulan subuh kinaryo gede tinurko datan mereka mula cek sana ya. Di tengah penampilan dari WTM ini, kita akan membagikan 2 kaos spesial buat penonton yang berani maju ke depan. 1 cewek, 1 cowok. Cowok, iya. Ini kita membutuhkan 2 orang untuk maju ke depan. Ya. Akan mendapatkan 1 kaos. Ora beng wawe tok maju. Ora beng wawe ini maju, sapa cara maju. 1 cewek, 1 cowok. Enggak apa-apa. Silahkan yang mau yang maju cewek, di sini. monggo. Silahkan apa-apa, maju 1. Oke, udah ada 1 cowok. Ya, ini kurang
Saiki cewek. Ya, Mas. cewek satu. Apa Mbaknya perlu mau? aku jemput? Mbaknya mau? Tak jemput? Cewek Mas, jenengan Cewek. wari ya. Jenengan wari ya. Jo, kita membutuhkan satu cewek ya. Iya. Oke. Ini cewek-cewek toh? Cewek-cewek. Cewek sama cowok. Cewek sama cowok ya. Oke. Satu cewek, siapa yang mau dapat kaos loh? Ini nek Dapat ada yang kaos mau. loh. HWM sini ya. Oh iya. Nek nang MC ini kon joget tapi ya. Ya ora. Oh, nek ora Ya joget ora. Ayo, gimana ini? Gak Gimana? ada. Gak ada. Waduh, kepepetnya ya cowok kabeh. Tuh, pancen yo. Nah, mungkin Ada. ibu-ibu juga boleh. Yo, yang terakhir kita tawarkan yang Itu loh, terakhir. Mbak Safia monggo. Mau Mbak? Maju. Ayo Mbak. Oke. Ayo. Oh, pancen. Ya, Ya, udah kita maju lagi ini. maju. Sip. Keren. Oke. Ternyata ada cewek udah ada. Lah iki Nggak jadi. setengah cewek setengah cowok kok. Tadi ini apa? Ya cewek. Oh, cewek. Oke. Aduh, Oke. Mbaknya cantik sekali hari Rabu. Sebelah sini Mbak. Sebelah sini Mbak. Oh iya, jare meni aja. Oke. Mas Abim, iki kon ngopo? Disuruh apa Mas Abim? Teko wae, Dari- apa kon ngopo? Heh? Oh daerah omnya mana omnya? Disuruh apa om? Kok om? Anggone sama sintekan. Disuruh apa om gitu? Om endi om? Itu lah yang itu. Disuruh apa om? Om disuruh apa om? Om disuruh apa om? Disuruh apa om? Joget. Joget. Oh iya. Joget apa om? jare. Joget di saman? Parok. Oh orang joget. Boten, tak kira kan joget di saman. Iki detak jantungnya krungu tekan kene. Oh. Ya, deg-degan. Mbak Oke. ngobrol. Mbak Safi. Oh. Kon koprol. Zo, ini yang nganut wae, kon koprol ya oleh. Ah. Ora Ganong. apa-apa, nyilih jebrese. Oh nyilih jebrese. Lah sama nek nang TikTok lak sok macak lanang. Oh kuwe jebolane. Jebulane iki. Konangan saiki. Konangan. Oh jebolane sing sok macak lanang samang. Iya. Ya Pak, Ayo. kon Siap, Samang. ready sing nabuhi ready. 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 Ja, Mas masa joget- main gobrol joget ngasih. ya? Dedek kamu bisa joget ta, Dek? Oh, Bisa. saged. Oke. Ah. Oke. Ya, jo. Wes, oke. Siap? Dan dikandaki co. Oke. Klono Siwandono Raja Muda ing Ponorogo Oh sudah. Wis Cek. jare. Nek Wis. Kurang marem. oh saya. Saiki perangan gajal. Wong loro perang. Heeh. Oh, adep-adepan. Zo, setuju? Ya, ya. Setuju? Setuju. Oke, ready. Lah, saiki ning ngarep kene, Mbak. Duh. Pria Ya, sok- yo sok, ya. ambung-ambungan ngono. Ngawur. Oh iya. Timbangku perang karonya malah bahaya. Heeh. Wadah brene, yo perang wong loro. Sing biasane perangnya lho piye? Ayo Jo. Mbak, perang warok maksudnya udah perangan. Kadek rebukan sapa sarak. Oh. Oh iya. Sapa sarak ndodok barang, sapa sak ngadeg. Rebukan. Oh, jo, wis dadi yo sip. Zaman wis akhir bumi ini goyang Malam muncul. wis akhir zaman wis
Luar biasa, mana tepuk tangannya. Oke. Oh, pancen pandemen-pandemen Terima kasih ya. warok ke jan luar biasa, sekali dikendang langsung dadi. Langsung dadi. Sopo sing nangis, Berarti sopo nang dhuwur wis ketara to Mas, nek sok nganu. ketara Jeger banget. bareng. Ya. Oke, Ini bisa. spesial kenang-kenangan dari WKTM ya. Oh, ngawur. Oh, kok cipika-cipiki. Belum muhrim, ini dedek kecil. Iya. Masa Ini orang- tante. Enggak, ini juga dedek kecil. Iya. Oke, ini ukuran L untuk siapa Mbak Rani? Itu untuk Mbak Safia. Oh Mbak Sofia, Ya. ya diterima ya. Ya, terus? Ini kamu siapa namanya? Gibran. Gibran. Oh, Oke, sebentar wakil saya tambahin anu ya, doorpress lagi. Presiden. Bu nyuwun sewu niku Oke. doorpress lah. Tak tambahi doorpress, ndak jan kurang seneng banget tak tambahin. Oh iya. Oke. Saya ini untuk, tambah doorpress lagi ini Kakak. untuk Mas Gibran ya. Mas Gibran Dari karo Mbak Sofi. WKTM. Oh Safia. Oh, Betul. Safia. Oh iya. Oke, doorpress juga lagi ini. Ini dari panitia. Oh. Ya. Iki gawe sangku sekolah. Oh. Oke. Itu kena gawe Siapa kayak si pada Guyu? MBG. Ngono kan. Oke, bisa difoto. Ini dokumentasi dari WTSM mana? Difoto dulu. Dokumentasinya Difoto? mana, Mas? Ada dokumentasinya nggak? Oh, enggak nggak ada. ada. Ya ora ono sing foto. Ya wis, ora apa-apa. Pokoknya mengko difoto tag IG-nya WKTM. MBG. Oh. WKTM. MBG. Oh. Anak buah Bahlil mesti ini. Oh, pancen. Oh. Lagi si ngendang rupanya kayak Bahlil. Ngawur. Oke, sudah kita lanjutkan penampilan dari WKTM. Yuk, bacot dacot. Ayo Gawe loro ora muro saiki dadi rondo piye kabeh mau wis kepancot ibarat segor bakal dadi seru Dadi ngono lamaranku sing katonto Buka Siti Jos
Cerita kita sulit dicerna, tak lagi sama arah tujuannya. Mbak Rani